Ki internet. Oh, kelambine nanya aku Mbak Indah. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya terus Berjumpa lagi di konten Intan pemirsa, nggih. Ngene pemirsa, iki ki ndek tapi aku bumi. tetap masakan. Walah bagus ya, Dok. Iki ki iklan, Dok. Siapa deket iki lo anduk ning jowo. Iki baju iklan, Mbok. Iklano ya. Iya, Dok. Pagi yang indah, pagi yang cerah, alhamdulillah. Iki mang bayi nyuwun nasi jagung asline karo betiti. Karena iki akeh bakul sego jagung sing prei. Iku segare kae. Iki yo ki. Berarti ibu mbok setrika hari ini. Enggak, tidak yang ngenteni kuwi. Sisan. Iya tuh, sama kena. Bakul sego jagung suro anyaran prei sik. Akhirnya aku kan cerita, "Pe masak apa le Yun?" Intan dek wingi anu bayi pengen gawe urap. Ulat kok jangan. Dikarenakan dek wingi gagal, baru mau saya masak hari ini. Iya Yun, aku engko pengen tak nggone maem sego jagung. Tapi aja pedes. Nah, seumpama Intan nanti pengen pedes, nyeplisi lho Mbok Dewe. Iki Dik mau Mas Wahyu mrene. Dikerno anake. Ponakane, Dok. Oh, ponakane. Terus, Bu, badhe mendhet kendaraan. Oke. Terus, Mobilnya rupanya ora wonten, tak rapi kok. Mas minta tolong nggih niki ada sedikit rezeki, minta tolong tenanan. Enten apa Ibu? Pasangke plat montore mobile kuning. Walah nggih Bu. Mangke kula pasangi. Ngono. Iso Dik. So. Saged tok Bu kula. Ngono. Ceritane ngono. Anu nok Bu, sampean ajeng dijak iling Mak Besti kok. Nggih, mengke nek sampean bakdo ngeterke terapi Bapak intene ajeng lah ya mesti bar sak bare ngetero terapi bapakmu mulih ki terus langsung dijak Mak Besti mau healing. Ngono. Kok jupuk duit nang ATM Bu ayo. Oh gak, Dok. Jupuk duit kuning ATM kan, duit kuning ATM. Iya. Kuwi ditabung untuk masa depan Intan. Dadi nggo apa? Yo aku dongakno pemirsa yo, aku ameh dodol pusat. Iya. Sing penting kan saat ini Intan wis berusaha Iya. nabung. Seumpama pengen anu kan wis kayak dipasrahke Mas Dimas apa Mbak Indah. Mbak Indah Mas Dimas niki tabungane Intan nyuwun diarahke pengen damel usaha. Lah ya ngono, Nduk. Kuwi engko sesuk ditukokno Mbak Indah AC. Iya Le. Iya, maksudnya engko pasrahno Mbak Indah tabunganmu. Oh kan Mbak Indah dirembuk toh karo Mas Dimas piye apike nggo masa depane intene. Lah ya ngono, Nduk. Lah tugas Ibu saat ini kan supaya Intan untuk mau rezeki. kerja, Iya. guys. Lah iya. Tak ewangi. Ngono. Iya ya, kok ndek tak dolno sawah kowe. Ya saya ngawekno urap bayi ya. Ya jus. Jus. Lah ya wingi petukan Mbak Mano ya Dan yo. Petukan Mbak Mano pemirsa. Lah lek tangan nduk kamerane Ibu. Piye kuwi lho? Oh alah lah ya. Petukan Mbak Mano pemirsa ini. Nah. Wong tra yo kudu ndegek ngene kok, Nduk. Wis ben pipiyen neh. Petukan Mbak Mano kan janjian to, apa ning gone Mbak Lupi dek iki kae cucuk. Aku tekan arep omah. Mak Sawi karo Mbak Manohara Mbok guriku seret sing iya lho Bu Mak Sawi Bu ngono langsung salaman lho Mbak kameramené jenengan anyar nggih Bu nembe menawi 2 minggu apa 2 wulan lho nggih audisi ngono kirim CV jenenge Mas Dimas tiyang Nganjuk lho lak niku lake
tanggone Mas Sungkring aku mending ngono ya ta yo. Mas Sungkring aku nganjuk ya pemirsa. Aku tadi ya. Iya, alhamdulillah. Intan tidak dikandani ibu harus didengarkan, ya, nggak boleh bantah. Jadi memang Mas Wani juga mobil lah, tega Intan apa yang melok juga aku di rumah aja. Ini mau bagi pengen murah, dikerok, dikuning. Itu mas tapi nyanyi deh. Apa ya? Kompornya keenaman, nggak apa-apa. Mak ngakini, mbak mak ketok isu-isu bungkusnya sego jagung mak ngakini. Yang gini ngomong, Hah? ini ngomong. Iya. Sego jagung instan lho, ketoknya dikirim boleh ini. Salah. Ora, ketoknya nek sing pesen. Ini miring. Orang ketek ini kan Saya iya dek ya, saya iya. alah, Tadi ya. cara aku sopo Iya, macam secara orang ngenyek lah apa. Mak lulus Islam. Iki dong menyok di ini kae. Terus digodhog ya toh. Enek kol tak elokno, enek pipir. Terus enek wortel Duk. Terus iki enek sambal. Aku terus iki enek kacang, enek iki. Terus kabeh kok digodhogi kabeh di pemirsa. Dek ini kae untuk Intan kok berkat tunggone Majah. Dua. Jadi tirone Pak Silo karo Mas Dogi. Betul, 100 gue. Lele. Nek kaya bumba sing wahana senenganmu. Serut. Dek ini kae mari operatore dene yo. Iya. Sompama nek karo awam seneng ngotan. Saiki akeh ora? Clothing Mbah ya, enek kan kereta kuwi. Nek sing mak surut kuwi. Mari seumpama awakmu ngeplok dhewe nanti ta. Mari gak wani dan. Gak wani Bu, surut mari gak wani. Numpak bandulan wani aku numpak biang laras. Ya berani. Lah itu ilmu mak ya. Selain numpak biang laras. Ya, ih, aku tau mbok jak kan pas ning mbok dhuwur mendek sejenak ibu keringete langsung sak jagung. Kenapa ya awak gak wedi iki lho. Lah, ancen aku dia cilik ae ora wedi yo. Iya ya. Dia cilik ora wedi yo. Nah, wes kita langsung digodhog kabeh. Penting gak pedes, terus kita langsung sarapan. Ibu tak setrika lho. Ojo ngenten kuwi. Ya, Iya. lah yo. Lucu. Lagi usung piro? Intan lagi so. Intan masih Lama. iya. Tak bareng ngombe ibu ae kok. Maksudnya ning njukuk ning tirone pas tirone Intan. Ono. Berarti ora masak 2 kali. Ya, Langsung Intan berkate siji digawe ning kerdus apa ning apa ngono apa ibu ya siji jadi langsung ngeternone 2 berkat. Mate niat ibu Yuni karo internet ya betul. Kadang pemirsa nek sing kangen kotan maklum sego berkat terus merantau jauh pamane ning luar negeri atau di luar Jawa yang mungkin di sana tidak ada tradisi tironan. Kuwi ndelok kontane Intan kangen ngono lho. Isik mencik, Bu. Kameran mencik.
Apa tak kabehno ya lho sopone ya? Kabehno. Lah ngene. Ya kok ngomong kabehno. Nah, kabeh. Ya kabeh. Wis kabeh. Pokoke iki mau karek digodhog-godhog. Matur suwun lho Mbak Manohara sampun memberikan ilmu tips. Carane nenggone aplikasi biru supaya dolare nempel dan dolare akeh. Iki aku ndek ini tak praktekno dan alhamdulillah tenang betul Kak. Ya matur suwun lho Mbak Mano jenengan ilmune sangat bermanfaat sekali. Semoga jenengan tambah cara rezekine gak pelit ilmu nomor salah kok Mas Dimas barang Mbak Indah yo ngono ngandani. Mbok carane ngupload iki ngene mbok aja ngono lho. Diwarai karo Mas Dimas Mbak Indah gak iklan. Kok nek iki sepi alternatifnya kok ngene. Jadi jenenge mereka bergerak di bidang apa? Sosmed singkatan dari sokut sosial metis sosmed sosial media jadi harus ya duwe inovasi terbaru iki ya sing rame ya langsung dipraktekno. Kadang-kadang monoton tok kaya Bu Yuni iki ya wis gak bisa berkembang kemana-mana. Nek kaya Mas Dimas kan inovasinya untuk konten kan luar biasa nggih. Memang kan biyen tak akui ya keluargane make Mas Dimas kuwi cerdas, kreatif tenan lho. Emang ya keluarga seni kan lho. Tak kabeh lho iki. Terus patene karek godhoke ora usah ora usah disoteng. Cus. Nah, yuk, cepet yang ini. Piagam ya. Ya. Jadi Intan Ya. disuruh disuruh. Kenapa? Apa ya di dalam Islam namanya 1 Muharram. Gitu. Intan masake gawe urapan 70 warna 7 macam. Iya, betul. Yuk. Ayo Ibu ngomong lagi ini. Sik iki cek ngomong iki. Iya. Iki mbok kira aku ki meneng lho. Lah iki tak syuting Bu lah. Ben biur Bu tak syuting terus ben liur. Bu. Biar ora apa-apa. Nah. Rene, Segone wakeh Bu yo nek masak kok. Lho kuwi apa kuwi? kena apa diarani 7 warna? Sik tak patenane ya. Heeh. Dihitung saja pemirsa, ini adalah godhong menyok. Iya betul. Ayo. Iya ora? Godhong kangkung. Loro. Godhong kangkung. Wortel. Wortel telu yuk. Ketok ora? Ketok lho ya. Wortel telu. Iya. Kacang panjang. Kacang panjang 4. Kecipir merambat kawat, ora mampir nek liwat. Iya, Piro ki, Mas? 5. Bung enakmu tek enek segone Bu ning mripatem ki lho ning mripat. Mripat koyo laron. Iki lho gede. Wes hilang wes hilang. Mang nomor piro pemirsa 5? 5. Tambah toge. Iya. Wis panggah dan wis oke. Iya. Kol. Kol iki mang nomor piro pemirsa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pas sih. Iya. Kol. Kalau kol ki sing nomor 7 tambah ki nomor 2 ya ora? Wis ki diem. Nah, Bu tak syuting, guys. Wis godhog. Ndek nek tamu pemirsa Manohara. Mbak. Manohara kok imah los. Ayu. Ayo Mak Damis. Ayu Mak Damel.
Oh, diperes-peres, dikoko terus lagi digawekno bumbu. Iya, betul. Dicuci ya pemirsa. Lebokno ae, Bu. Engko tanganku wedi neh aku. Sok imah los. Heeh. Ayo. Ayo Mak Damis. Iki. Mae. Engko terusan iki, kangkung terus terakhir kul ambek jambak. Iya. Bumbune apa wae Bu Yuni? Iku jenenge apa kuwi? Kelapa parut. Iya. Mbah Yi tidak mau pedes-pedes ya toh. Tak bumbune paling lomboke gur 2. Terus bawang putih, kencur, Iya. terus dikasih garam, dikasih sedikit gula, penyedap, daun jeruk. Wes ngono tok pemirsa. Iya. Diulek bumbune dimasukkan sreng-sreng. Engko sayurane wis atus to, atus wis keset, dimasukke dicampur dengan bumbu kelapa. Wes ngono tok, wes cus. Saatnya kita maem. Intan pakai sego berkat ya, terus aku pengen gado urap pitung werna nggih pemirsa. Lele, tak jukune sambele, Dok. Intan mau sithik apa urung? Ampun, oke. Iki sambel lentrok ini Bu, ora apa. njaluk lele ora tak kek iki. Aku gampang Intan wae, sing penting aku pe iki lho. Ya wis, bener ae iki. Iya, gemamku siang ya. Tanggo mamku Ya kita siang. tambahi. Bismillahirrahmanirrahim. Iya, betul. Ibu mami ki ya. Iya. Oke, wis tak tambah. Tak tambahane durasine iki mang Iki jenenge apa? menit. Lali aku. Apa, Dok? Yo, ndas panggang. Masa ana ndas panggang ya? Ndas lele, Dok. Pak Kangkon. Maksudnya Pak Kom ngono tok. Mah, Pak Pak Kangkon. Wes Pak ijek kan jenenge kan Pak Markom ayo. Intan nyeluke iki Pak Kangkung. Pak Kangkon. Betul. Sakene lo tali. Lah, betul ngene ya. Ama Kita nggo lele. mangkung lah iki. Iya wis gampang. Ibu yang separuh ya. Intan sanek lelene Ibu gak lele. Wis ngene. Nah. Sambel. Aduh. Aja akeh nduk sambel nduk iki tak cukupne akeh. Oh, Iki iya. mau sik. Oh iya lali aku. Monggo pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Urat 7 Cukup. kok 7 cukup. 7 sayuran ya pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Soko Mbak Kori ki, Mang. Mboten pedes pemirsa. Enak banget ya. Lapane cukupan ae rasa kuwi iki. Iki soko mak malam ya, Bu, lelene. Aja. Oh, alah. Dek Dewi cerita mang esuk-esuk. Piye? Sama wingi entuk 5, Mbak, berkat 5. Enek sing nasi goreng. Enek sing bubur. Pokoke macam-macam pemirsa. Masakan bener pemirsa. Sing penting sak ikhlase apa kono sedakoe ngono. Amin ngono lho. Mantul tenang gak punya pemirsa. Mangan ngene wis enak kaya. Alhamdulillah. Udah minyak jangan banyak-banyak, ini tadi udah ada minyak ya. Makan sayuran. Itu motor apa gini? Motor. Motor siapa boleh? Saat. Matur nuwun Mbak Indah, Mas Dimas. Aku PWA Mas Dimas sih mesti ikut ganggu ngono lho. Makan isuk mangan mulai. Pas subuh mangan Mas aku mulai. Sampai bengi kan aku tanggone main. Sampai nggone Mas Dimas. Mas Dimas wis ning jero kamar. Apa WA ki ono Mas Dimas wis istirahat to, wae kesel to. Tak kandakno Mbak Indah kadakno Mas Dimas yo ibu matur nuwun.
ya. Muga-muga rezekine ditambah lancar berkah barokah kaya irine banyu zam-zam. Amin. Amin. Selalu semangat untuk semua pejuang keluarga. Alon-alon lho sithik-sithik ae. Ya. Matur nuwun nggih untuk yang sampun menyemangati kami sampai detik ini nggih. Semoga kebaikannya jenengan Allah sing bales. Amin. Aku dikon telepon Mbak Indah piye iki mang ngono. Kok kandhane Mas Dimas ya nduk ya ngono. Muga-muga Mas Dimas dan kru-krune dan sahabat-sahabatnya diberikan kelancaran rezekine, terus dilindungi Allah dari mara bahaya dan juga musibah. Amin. Paringi dalan rezeki dari berbagai arah. Ngono ya, Nduk. Aku nak mangan sithik-sithik. Iya lah. Aku selek engko. Wah, ibu juga semangkok. Mak Pak Kangkung meneh. Pak Kangkung nih. Tanpa ngingeti banget nek roh nek kuwi montore tan. Tanpa ngingeti Mak Jan iki montore Mak Jan, Bu. Iki montore Pak Kangkung. Iki montore Mbak Kori, Bu. Nah, Bu, iki Mak Simi, Bu, budal kerja. Mak Simi. Sampai hafal kupinge. Mbak Simi Ya, oleh intene. enak ki, Bu. Dan ini loh masakane enak, sesuk iso dibaleni nah, Bu. Masak ora ora Ibu. iki. Ora apa Ibu? Iya. Betul. Sok mben masak iki nah, sok mben. Ibu makasih yo dimasakno Ibu selalu dimakan. Iya, betul. 100. Mbok kuwi rasane piye Ibu selalu disemangati enak Bu. Ibu wis ya. Ya. Pun pemirsa nggih, terima kasih. Sesuk masak iki nah, sok mben, sok mben. Insyaallah atas kehadirannya. Ben. Selamat menyambut datangnya bulan 1 Muharram tahun baru Islam ya. Semoga kita selalu diberikan kesehatan, paling lancar rezekine, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Doa-doa yang mungkin belum terkabul dikabul Allah ya. Kami pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Le tolong pateni le kamerane le. Terima kasih yo.